कर्णम आस्तु ओम मवि कर्णम आस्तु सकारिं dening Jawata Sang Hyang Wisesa. Yohong swasana pratesta makutha katungko asya. Yohong swasana pratesta makutha katungko alapi. Yohong ilo-ilo wah witing mustika sari. Duk dereng mantra-mantra wetan. Hangendanu kulon. Tatkala kidalang jati dereng nyariosaken suksma jati ingkang ana serupa tanpa rupa anggronjal senaming rasa sinung mayogya kawikanana dene rasa tuhune mung sang murbengrat kang kapudya nenggih pundita ingkang minangka bukaning carita nenggih ingkang mapan wonten ing negari Jenggala dasar negara panjang punjung pasir ukir loh jinawi gemah ripah karta tata turaharjo nalika semanten Kanjeng Diajar Somyo Siniwaka sono siwaka ing ayah para parekan cedhi para nini ingkang samyo ngampil upacara dalem hander piswanipun ngang sono sewoko eber piswanipun dumugi penanggaping Prabu Suyasa ingkang winastan sasono parasdya piswanipun ndak dalem meber mangaler dumugi kang dalem bangsal Sri Menganti
ing riku pisaning porabdi mantri bupati kliwon keparak sahanon han kupisanipun Raden Halyo Brajanata putra Pembayun ngiras pantes Pangeran Wedana ingkang lenggah lante liyangan gedhane nenganaken pagantenan ngiringaken pakecoa porap di dalem kawando swabrit kawando so cemeng udan-udanan palang jati marat jengwesi joko projo singoan goro lumeber pisoani pun dumugi kagungan ingkang kejibah ngelaken sanjoto kagungan dalem Kiai Suh Brastro kalian Kiai Sgorowono wauto sekinjing Raden Haryo Brajanata ngenyo anangkil dereng wonten tersondo kanjeng Dewa Jimios kedadak wonten swanten sanjoto ligaran sepisan munyodre geleger Gleger Gleger di tengah beri goncong tersondo menawa kanjeng Dewa Sios Mios menawa ana kanca pakeniro ingkang wanupani madani penageme putra Sentana dalem pakeniro rampaso dene ingkang mawa tanpa tali rambut pakeniro di taun dalem wauto kasaru praptani mbiyah temenggung kalih arsa dawuhaken timbalan dalem jenengan dalem miwah para kanca bupati sami ndikaken minggah dumateng sasana sewaka kanjeng dewaji sampun miyos lho ninggih dateng sendika ayo para kanca padha munggah nggih sendika sendika sendika
Bocah bagus, bocah sigit, bocah dendoro. Kowe Brajanata banget panarimane pun kula dene. Sira Brajanata wis ngaturake sumengkeming pangabekti marang pun kula. Pangestune pun kula wae tampanana ya Brajanata. Kawula nggih dhahat kacandhi kalingga murda mawono cahya murcahya. Yayaji, teko benelan saban-saban. Teko situ-situ guralawalan sajak kita-kita mawa gati anggenipun Yayi Ajing Jenggala ngaturi dumateng sowanipun rakanto ing kepucangan kula pun Resi Wahito inggih Kili Suci prapta wonten negari Jenggala mriki menapa darunanipun Yayi Aji kawula nggih Kang Mbok Resi Wahito Keparenga kula matur bilih kawontenanipun negari Jenggala ing rikalenggan menika prasasat Badra Herawan. Liripun Badra menika rembulan Herawan menika mendung. Yayah rembulan ingkang kaling-kalingan mendung. Yayi, teka wonten unen-unen rembulan ingkang kalingan mendung menapa ingkang dadosaken putek sarta jibek. Penggalipun Yayi Ajeng Jenggala keparenga ingkang roko kepareng anyumurupi menapa ingkang dados ruwet trenteng ing penggalih Yayi Aji kawula nggih kambok Resi Wahito kepareng matur bilih ing wekdal dinten menika kula tampi panglamar saking Yayi Prabu ing Kediri Yayi Lembu Amijaya nggih Yayi Jayawarsa ingkang suraosipun kamas pepunden kula Koko Prabu Dewa Kusumo inggih Prabu Lembu Amiluhur ing Jenggala keparenga ing wekdal menika kula badhe miterang benjang menapa badhe tumapak dhawuhipun angger panji kesatrian inggih Inukertapati pikantuk Nini Sekartaji kamangka Kang Mbok ing wekdal menika ketingal bilih anak kula pun panji Inukertapati inggih panji Marabangun ketinggal kenging kemayan kapanduk citranipun wanodya sanes saengga ginawe budi lali supe kalian darmaning kasatrian tilar gawa gawe ning kasentanan pramila saking menika Kang Mbok kula suwun
kados pun di ego sarto pertikelipun murih saged sembodo anggen kulo badhe mangun bojo wiwoho dahup pikramanipun ingkang putra pun panji kesatrian inggih Hinu Kertopati pikantuk Nini Dewi Sekar Tajeng Jenggolo Ruming mulat Ruming mulat Surap sari Ong Ruming mulat Surap sari Sapa kaya mangkono tuwuh tandha pitakon salebeting dados Resi Wahito inggih kili suci paran baya ingkang dados nering sedya ingkang rayi Dewa Kusuma. Wauta kausa kocap mboten kadi ingkang mapan wonten ing alun-alun minggah dumarojok wonten ing sasana sewaka satemah akarya horek ingkang samya sumewa. Gunung Sari mangarsa lampah dadap anuraga. Ake iki kaya anakku bocah bagus Gunung Sari kawula nggih waji kula ingkang putra ing ndaha kula pun Gunung Sari sembah pangabekti kula kunjuk yo bocah bagus tak tampa iki tak wis padhake kaya Gunung Sari bagya sak lakune ro kawula nggih Warsi Wahito Raharjo swan kula niskala bekti kula ngatur yo dak tampa gawe gedene atiku Gunung Sari Sira Prapta dumarajak tanpa larapan arep dolan nglangke apa ana wigatine aduh sewu lepat kula diagung paknaksama apa duka waji kepareng matur bilih sowan kula wonten ing praja jenggala mriki sayekti wonten damelipun kautus dening Rama Prabu Lembu Amijaya mangkono lungguh ingkang prayoga Sira kautus dening Yayi Prabu ing Kediri apa darunane. Kala nun inggih. Wa Prabu, waleh-waleh menapa? Prasasat dah wadana kinurepna ing aban, mboten badhe swala. Nun inggih, sowan kula wonten ing praja Jenggala menika sayektosipun Wa Prabu, bot-botipun kula ngemban dawuhipun
Rama Prabu ing Kediri badhe nyerek rembak benjing menapa sarta tamtulan botenipun Kamas Panji kesatrian anggenipun badhe ndhaup jatuh krama kalian Kang Mbok Dewi Sekartaji. Kula Gunung Sari kawula nuning nggih. Warsi Wahito wonten timbalan ing kadhawu. Aja daya-daya ya nggir. Ing dina iki lagi ana ruwet renteng ingkang rinembuk. Lho. Badhe wonten ruwet renteng nanging kula menika namung dapur caraka duta. Siyos lan botenipun kedah sareng sak lampah kula menika kedah wonten kabar. Gunung Sari uruhan ana sing duwe ruwet renteng kuwi ora mung negara ndaha wae. Keporo ing dina iki ing Jenggala adimu Siragil Kuning lagi gedhe rewele. Kembang dewa ndaruswarga ingkang wit emas kliken. Aduh. Warsi Wahito sewu kalepatan kula diagung pangaksama paduka. Mboten nami kula badhe anyanjata liring sarto adamel semu ingreh badhe siyos lan sandenipun Rama Prabu badhe mbawahi bojo wiwaha kramanipun Kambok Dewi Sekartaji kalian Kamas Panji kesatrian. Yo yo ora popo Gunung Sari, aja dadi atimu sarto aja kurang pamengku pancen kaya mangkene kahanane negara ing Jenggala. Lajeng kula kedah kados pundi Gunung Sari? Ing rikalungguhan iki kowe baliya. Baliya luwih dhisik ana ing negara Kediri matur kalawan ingkang Rama Yayi Prabu Lembu Amijaya. Bab sida lan wurunge dak temtokake menawa sida, nanging bab besok kapan wancine ngenteni tumapaking pepajar ana ing negara Jenggala. Enggal tumameng trusanggal mangsah pucu kalihipun ciptaning panggalih wong sirna retuning praja wusanto sasmita Ustarang sasmiteng wangsit Yayi Prabu, kok sajak wingit temen kawontenanipun negari ing Jenggala Manik mriko. Sayektosipun sinten to ingkang dados ruwet renteng sarta pok sumbering dardah ingkang mapan wonten ing Jenggala menika. Kambok Resi Wahito mboten wonten sanes ingkang dados penggalih kula menika anggenipun Kaki Panji kesatrian ketungkul amangun sih kalian atmajanipun Kakang Patih Kudanawarsa ingkang nama Angreni. Lah mekaten to. Lah lajeng menapa ingkang dados ruwet sarta renteng ing penggalih Yayi Ajeng Jenggala wong menika naminipun nak sampun tir padha irenge, sir padha senenge, nak nggih ngoten. Nanging bab menika kula kuatos bilih badhe murungaken pepacangan judo ing antawisipun kula lan Yayi Prabu ing Kediri wurung anggenipun bebesanan menapa mboten anda dosaken rengkanipun kekadangan. Yayi, sedaya kala kedah dipun petang kanthi wening lho sasat menawi mboten saged ngempakaken kawicaksanan merang tangan landesan dengkul. Lajeng kedah kados pundi ingkang kula lampahi? Cobi mangke Kaki Panji kesatrian badhe kula timbali dhateng kepucangan kula tantengipun. Menawi mengkaten andum damel Kambok Resi Wahito
Nah, mengatakan kula badhe mangsul datang ke Pucangan, Yai Prabu semanten ugi. Brajanata bubarna ingkang padha sebo. Ingsun arsa kundur hangedhaton. Cengkar saking singang sonorukmi wau sang akato.